amplek fotone. Aku kangen karo kowe. Terus? Sampeyan kudu bisa nambani karo aku. Terus? Iya, sampeyan kepiye nek ngene iki aku? Jangan ngersake napa, ngersake napa, ngersake napa, ngersake napa, ngersake napa, ngersake napa. Pokoknya ora ngersake apa-apa, aku tetep kudu mbok tambani. Oh no. Ngaten. Ya, monggo lajeng. Sakniki napa sesuk? Langsung kemawon. Oh iya. Kacek 2000 pilih Pak iki. Kandhane kok. Pak iki lho rambute ireng kabeh kowe wis putih. Lah Pak Jio disemeroke. Pokoknya ora gagas rambut. Sing penting atine seneng. Enjih. Iya toh. Leres Kang Mas. Ya, monggo lajeng. Engko ndak suwe-suwe engko. Suwe mboten napa-napa. Ya ora apa-apa, ya ora apa-apa. Monggo. Sepira? Sepira Gi Sugi? Iya teh iki. Wis tuwek iso luput. Lah iya kaya nek ngeklek wae. Iya. Suwek ya dandomi kok. Klik mudi. Aja semangat mangabakas tresno iki ora Aja dia. bakal layu. Aja Jaya suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihku. Iya, iya. Sawen doso we awase. Kowe lunga ora pamit aku. Yo wong ayo babujanku. Ati susah mong bangun siamu. Halo Pak Edi. Jawab bagas babujanku Berhatiku rasane Atiku Hawa longkrah Ora bisa turu Bawayanganmu Ngerindu Atiku Rina. Iya Nyos. Wong kok kaya niki saguh nambani tenan apa ora? Kok maido terus to kat mau wani piro? Gampang. Perkara ngono iki dipikir mburi. Nggih. Pokoke ora usah samar. Ayo. Penting pipise lancar to. Alah. Lah mbok kira Ayo wis kene. nakno. Masalah kuwi. Alah. Alah yo wis nakno. Enggak lajeng. Kula? Ya. Napa jenengan? Sing Monggo. lebetke kula mawon. Sampean. Nggih, sakniki Nggih, mun monggo. Langsung. obat sing pink pun diunjuk to. Bocah kuwi. Alah, penting Ayo. pipise lancar. Selak diarep-arep Pak Heri kae lho. Pak Heri kae ngundang maju ya. Nggih, siap. Mandore karetan sing mandor besar. Pak Mandor. Nyenaturi kan maju mengke lung ora owel. Nggih. Nggih, nika piyayine nika. Pak Heri Mandor. Besar. Nggih. Sing duweni karet jamut. Pun Eh. monggo. Sepira masuk? Sugi. Ayah. Aja sama